Lang nemu kita nih. Enak apa piye? Akeh. Enten jane tapi Wis terhapus apa piye kok atimu? mboten. Nggih nek terapane wayangan nggih. Binjing nek kula napa gadah bojo dalan Bismillah. Ora saiki kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih lek ndelok napa budui kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to langgeng. Terus Pak Mangko kalih budui langgeng ngoten lho Pak. Sik to Dadi nek alasan. pamane dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho Pak. Kan cita-cita. Dados di Lintang Kairu bersama Asta Pratama. Yuk. Kinclong banyu ning gugah kenangan saben liwat tumuju ing asprama wetan Jogete Mas. terus tumetes atiku teratapan longga cecer sona halos rek maning koran lawas pinongko dadi kasure catur netra nglaras kambang asmara Swara ati mong
saben liwat pinuju ing seberang wetan loto metes atiku tertepan longgo jejer son alus alus remane peran lawas pinangka dadi kasure Kados pundi bapak? Iki tasik setunggal buntutan. Napa niku? Sisi deman. Oh nggih sisi deman. Sisi deman. Ben dikancani. Nggih, monggo. Ya ampun matur sembah nuwun sanget Bapak. Sampun repot-repot matur suwun. Mbak Renjel sisi deman ya. Ya, jumeneng ngancani di lintang. Monggo Mbak Renjel. Nggih. Nggih. Sampun Bapak. Nggih matur sembah nuwun sanget nggih Bapak. Lancar rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak nggih. Ngatos-ngatos nggih Bapak. Ngatos-ngatos Bapak. Anu Mbak Renjel, ngancani Dik Mas Lintang Akbar. ngaturaken niki menika langgam sesideman. Langgam sesideman. Menika nggih made in Blitar. Karya Made in besar Blitar. Ki Haji Sukuron Suwondo. Nggih, lenggahipun di tengsanan kulon mriki. Ya, sesideman langsung buka celuk mawon. Buka celuk nggih langsung gini Nggih, iki. langsung. Ya, coba kaya ngapa? Mangga Dik Lintang bersama Mbak Renjel. Ya. Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan retyakan suwestia pari wangi semudono barang kula Liwat kincanging alismu tatandor anggelandang rasaning atiku senadyan wasling serayo swaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketuga ngirimu jiwa
menika wonten pamundutan kagem tombo lungkrah saking tim Wirawiri menika ngersakaken setunggal selendang biru angka kalih Gambang Suling nggih mengke dipun pinangkani yuk dilanjut monggo urip ana kutha gedhe kowe tatokane masai sini kowe apa wae senatian sesideman mesti kasabaran ayo Reja Adenta Astra Brata Astra Brata hormatan membrong merupakan pinjo urip ana kutha gedhe gawe takoke masa isine gawe apa wae sekalian sesideman mesti tak terima kasih Dek Lintang dan Mbak Ranger matur lenggah sembah riyin sampun ngaturaken pamundutanipun Bapak Kepala Desa Bapak Lurah Bapak Sunari iya iki uga ana sing ngresake tombo kangen saking Bapak Libom Jaya Audio ngono iya mengko pinangkani ning luwih dhisik iki dijangkepi dhisik pamundutane saka pemerintah Desa Sumberjo ingkang dipun pandegani dening Bapak Sunari menika nggih ngersakaken wujudipun caping gunung iki kudu dibawani kudu dijenglengke no ngono aku entak njaluk sing jengleng ben kancaku sing gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo wah ya adik tingkatku ana iki ya Mas Victor wah ya gagah gedhe dhuwur aku kalah bagus lho wah ya ben genjleng caping gunung ayo Tor munggah panggung sik serampatna ya yo
Masya Allah. Ana wong ngrusak ciduk. Kok tak siduk piye to, Mas? Selamat malam Mas Victor. Wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah. Iki warga masyarakat kene ndelok jogetmu ki gumun. Kok gumun? Wong sak lemper jogete apik era. Kaya ngene kok lemper lho ya. Nggih, wonten dawuh napa Mas Akbar? Ada permintaan dari Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah. Nggih. Nyuwun caping Caping gunung. Dibawani sing jenggleng sampeyan. Kula. Wah iya no. Jegleng sapa, Mas? Jenggleng tak golekne musuh loro. Kowe nek siji ki ora entek. Loro. Ya oleh apa ya nyumbutne lehku jamu Mas dadi loro. Nyumbutnya apa? Lehku jamu. Lah. Tak golekne musuh ya. Goleke Mas. Mbak Dintu karo Mbak Pesek ngadeg bareng. Ya. Jadi iki ceritane Mas Victor duwe bojo loro. Loro. Ya. Bojone kudu sabar, eneke kuwi ya dipangan. Enak ya ora enak ya kuwi. Sepoti, Cok. Yuk, sepoti. Heeh, ayo. Istri pertama dan istri kedua. Boyo. Kudu adil lho, duwe bojo loro iki kudu adil. Kudu adil Mas. Ayo disapa sik no bojone disapa sik. Peh sing tuwa apa sing nom sik ya? Ayo sembarang. Wilujeng dalu Yayi. Alah, Ger. Heeh. Sik sitake. Piye, Mak? Iso piye mak yo? Piye sayangku? Wah. Lah kaya buta ngono carane diguyet jinerang. Karo bojone kudu kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang lah aku karo kowe kasih sayang kok. Kurang kasih sayang piye karo kowe? Heh? Syukur mudar. Dek wingi tak sayang, dek kae tak sayang. Iki mau yo tak sayang. Kok jare kok kasih sayang sing ndi sing kurang, heh? Wong kok kowe. Yo ora ngono, maksude ngene lho, Yang. Piye? Awake dhewe iki nang kene iki Alah. bajan kaya nyunggi tremos. Aja mbok cengkiwing, kowe kaya nyengkiwing galon, ngerti apa ora? Iya. Yo umumé iki lho, yo digandeng Iya, kok piye iya. dirayu. Digandeng. Lan Beh, lho rupane wae karo bokong padha lho jejer. rupane bokong kok. Raine kaya bokong. Mosok kok ngene ganteng. Mbak Denko, Mbak Sri, Nggih. bawanana caping gunung. Nggih. Nanjakne bojomu kaya apa? Cek ampuh ora? Iya. Cilik ana ampuh ya? Cilik ana ampuh, petelak tandange. Ngejar. Waduh, Tandang. Rambute dawa kaya ngene lho. Napa? Ya tandane apa ngono kuwi? Tandane yo wibawa. Oh wibawa. Oh ben wibawa. Oh gagah. Gagah ngene kok ora ngerti ya. Piye nek gagah? Tangane Oh, piye? lho. Malah kaya dakucan. Yo, siapa sih mangga? Sing nom sik. Oh sing nom. Jamune sing nom sik. Yo. Wah lho. Urung. Urung kok. Nyeruduk. Aku nek ngene iki kudu ae. Halah. Ayo Mbak Sri. Saben bengi nyawa Wah, siap-siap. Ya. Gur sak bokong ae. Komentarmu piye sek genjelengane bojomu piye? Ya gur kerih ngono tok. Alah, keri-keri yo nek ditlateni lak penak wis to. Dek ben yo nganti mili-mili ngono. Kringete lho, kringete. Iya, iya. Istri kedua. Iya. Yen mamajang Adek. among
Sik to, kowe genjleng bojomu sing nom iso kok genjleng Lah, iya. sing tuwek ora iso kuwi ora adil jenenge. Ora perkara. Karo kono iso muni karo kene kok klothak jene. Ora perkara kuwi. Sing pecah apane? Weh, kok pecah piye to? Lah kene iki genah pas ya to umpama gak saance-ance iki sik kena nek sampean iki dadi ance-ance. Ngono. Oh. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Ayo rene. Rene kurang dhuwur. Nek penekno kono lho, penekno kono. Nah. Wes, jajal ning kono. Jajal muni apa ora ki engko? Kok Iya. anjelok rene ta? Medun rene. Heeh. Sing medun ndak sesek. Bongkol carane. Umpama ya sikil. Saya kene nanti Pak nek kene. Ya. Sapa ayo? Jajal. Mbak Din koneh jajal. Mbak Din koneh jajal muni apa ora? Nek karo Mbak Dinko wis jumbulke dhuwur kene. Ya dhuwur ta wisan. Oh, iso pas apa ora engko? Kembang wae wata Ya, nyetak. Tuh. Nyetak ora no. Terus. Kuwi apa jane? Sama piak iki apa lho iki? Mosok kamu wis basah. Kok wis piak ngono. Lanjut, Mbak Sri. Suwe-suwe malah koyo jenglot to. Weh jan karek sisa-sisa iki. Wis terima-terima ya, Mbak. Terimakno apa? Kalah wis. Lah bojone kok diceluk mbak e lho. Mbokne. Mbokne. Heeh. Terus? Ya. Bakonge. Kaya kethek. Karo bojone iso kaya kethek. Romantis kok. Romantis. Panggilan sayang ku lho. Oke. Ngono lho, Nyuk. Iya. Ya ro, bro. Ya. Terus no ya. Ayo terus ke. Panas. Bojo lemu iki ngono kuwi penake. Masa? Wah, jan iso ngeper dhewe. Kaya roro wae. Ya jare. Kayak tahu-tahu wae. Alah jare wong-wong ngono kuwi lho. Tek kok delange ki lho ngerti. Gak. Dalange suci kok. Suci. Terus. Suci apa? Alah gak. Ya. Panas udan lengaling sayang. Caping kono. Dan gergila-gilu tok. Samar nek nyenggol tenan. Ya bener jare bojone sing nom lho guru kerih tok. Oh, kerip tok wis to, tlateni ngene, penak-penak. Ya terus Panas udan yo. wis kok. Wis to, nek. Nadyan wadon sareka
Mas Spektor. Duk, piye engko perkara lagu liyane disambung ning Pathet Sanga gara-gara. Oh ngono. Ditutukne sik lakone Semar Mbangun Kayangan, Semar Mbangun Kayangan. Oh iya. Perkara lagu-lagu sing durung dipinangkani mengko disambung ning season 2 Pathet Sanga, season hiburan gara-gara. Nutukne lakon Jawe Sesaji karo ingkang sinuwun tak derekke. Ayo. Rame klebu pasar ragut ngarep samar yen kalah dhisik nungguan bentus-bentus tabrakan wong kanca selawat kulit gambar sing ayu SMA Asa
Jroning paseban jaba Bindara bengkang samudra Abra busananing adya Tetindhing praprawira Rekyana patih sudira Didem kang sami sumewa Imut latala Paman Sengkuni kang sampun medaling jawi Kula Dursasana nyadhong warti paman Paman Sengkuna ingkang sampun medaling jaba Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuna ingkang sampun medaling latar Dursasana nyadhong kabar mandatalah menapa ingkang dados wasing pirembakan wonten Stinggil Negaring Amarta sasampunipun paduka Paman Sarimbit kalian Kakang Mandura Prabu Baladewa kepareng rawuh wonten ing negaring Amarta paman kula satriya tirta tinalangkun karta marma cumadung dawuh paman la paman dos pundi kabare pun wonten ing Stinggil negaring Amarta ngrebug babakan apa kula pun dulma gati nyungsun kabar kados pundi sidane sida nyilih jiwa Jamus Kaliwasada apa ora Kula Ratu Sindhu Jayajatra cumadung dawuh Surtayu nyadhong dawuh Swatama satriya pedhanyangan nyadhong dawuh paman kabeh Kurawa kang wis padha mlumpuk gatekna rungokna kang sarta nglakonana dina iki aku Sarimbit kelawan sinuwuning Mandura Prabu Baladewa wis prapta lumarap ana ing negara Ngamarta saperlu ya kuwi nyilih utawa ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada amarga apa amarga Kalimasada mau kanggo syarat sarana negara Ngastina kang ketaman pagebluk Mayangkara nanging he para Kurawa pirembugan ana ing negara Ngamarta durung rampung kedadak ana babak anglayani jujul anusuli ya kuwi ana tekane Petruk kantong bolong wong pidak pedaraan loro saudon telu saurupan kere munggah bali anake Semar ya kuwi Petruk karo adine lanang ya kuwi si Bagong. Petruk kalih Bagong enten perlu napa kok sowane Ngamarta man? Perlune madha gawe Durga. Madha gawe niku karepe kados pundi, Paman? Petruk ya duweni niatan bakal ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada. Amarga kanggo syarat-sarana anggone bapake Petruk ya kuwi Semar Badranaya kang duweni idam-idaman, duweni gegayuhan bakal mbangun kayangan. Lah iki sing dadi underaning perkara ya iki. Semar wong kere, Semar wong gedibal 17, lah kok duweni kepinginan sing aneh-aneh bakal mbangun kayangan. Bandane sapa sing arep nggo mbangun kayangan? Ampun ngaten lho, ampun ngaten. Ampun gampang nyepelekke karo liyan. Mbak Semar niku ing tata lair ketoke wong mlarat. Mbak Semar niku ketoke tata lair wong miskin. Ning Semar niku pangejawantahe Bathara Ismaya. Pamonge tanah Jawa sampeyan ampun nyepelekke. Sampeyan yo durung ngerti to apa karepe Semar kok bakal mbangun kayangan. Mula aja sok nuduh sing ora-ora, aja sok nutuh sing ora-ora, Wis wae rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe ya ora ngerti to apa niate Sengkuni, nak kowe ya ndak ngerti to Durmagati. Niat dos pundi, Anggonku nyilih jimat Jamus Kalimasada ki sejatine niate Sengkuni kuwi ora kok kanggo nambani larane negara Ngastina, ora kok kanggo maluyake kahanan kang sarta swasanane negara Ngastina ki babar pisan ora. Niat paduka napa man? Niatku ora ana liya kejaba mung golek keringkiyane Pandhawa. Mula aku ngajak Sinuwun Mandura Prabu Baladewa merga apa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa kuwi wong sing dipercaya karo Prabu Puntadewa. Nek Kurawa dhewe sing nyilih tak kira ora bakal diwulungke Kalimasada. Ning nek ngerangkul Ratu Mandura Prabu Baladewa tak kira gampang.
Iki engko Kalimasada yen wis sida disilihke karo para Kurawa, Pandhawa bakal ringkih. Merga Pandhawa kelangan jimat, Kalimasada kae ing tata lair wujude jimat. Ning sejatine kae dasare wong-wong Pandhawa, dasar negara sing ora kena ucul. Oh, lah dalah. Tinemune jebul duwene niat elek to. Wis elek apa apik urusan mburi. Nek ana penake kowe kabeh melok ngrasake. Mula kang mangkono, anggone nyilih Kalimasada tegese Petruk kantong bolong dadi pepalang. Apa maneh Petruk wis maneni karo Sinuhun Mandura. Iki wis genah serep nyawane Petruk. Wong Sinuhun Mandura Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding sadroning ayuda kok dimungsuhke karo Petruk. Lajeng kersanipun paman kadosa pundi? Aku nganti kadang-kadang para Kurawa. Anak-anakku para Kurawa. Aku samar yen sing gurine Petruk iku mesti enek sing ndekengi. Yen Petruk ana sing ndekengi tegese ana bobol boroting perkara, Kurawa kabeh kudu melok jumangkah, Kurawa kabeh kudu melok kumrembyah. Nggih, ngestaken dawuh aman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya Kurawa. Swatama kula wonten dawuh paman kaya adat saben ya Le. Metuan jaba undanga wadyabala pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodolake. Surak semprang bareng tumandang cekel Petruk rangket tangane si bondo sikile pocok gulune aja nganti Petruk sing disilik jamus Kalimasada. Lho nggih ngestaken dawuh budal dina iki aja nganti kaya bocah cilik Satama. Umre kang bala lumares budaling prawadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindho ombak ing samudra.
Maju prajurit maju. Yo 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 yo. Yo yo yo. Toprak pangrike kuda anyungklang krincing-krincing kendali ketire kuda trajang-trajang ana lasak giling murung mesat nuti rama akhiring prapadya bala prakatoprak pangrike kuda anyungklang yo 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 yo. Oi!
Dumawur mangawawurahan dongarane ngajurit gong maguru bangsa tata kaya butula para pangri ing turangga hesti miwang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja duwaja lelayu sepit